Laire Drestharastra, Pandhu Dewanata lan Widura. Kacerita ing Kerajaan Ngastina. Rajanipun Sentanu kagungan loro garwa. Garwa kapindho yaiku Dewi Durgandini utawa Setyawati. Sentanu lan Dewi Durgandini kagungan loro putra, yaiku Citranggada lan Wicitrawirya. Sentanu kagungan putra kandung. Putra kandunge Sentanu yaiku Bisma, kang dadi penasehat kerajaan lan bantu ing pamrentahan. Dewi Durgandini uga kagungan garwa kapisan, yaiku Palasara. Dewi Durgandini lan Palasara kagungan putra yaiku Abiyasa kang elek, ora gagah, kulite kasar lan ireng. Sawise Sentanu seda, tahta Ngastina kaasta dening Citranggada, yaiku putra pambarepe Sentanu saka garwane kang kapindho, Dewi Durgandini. Citranggada kagungan garwa cacahe loro, yaiku Dewi Ambika lan Dewi Ambalika. Ambika lan Ambalika iku putrane Prabu Darmamuka saka kerajaan Gyantipura utawa kerajaan Kasi. Prabu Citranggada seda nalika isih enom. Citranggada seda nalika Ngastina diserang dening pasukan raseksa kang dipimpin dening raja raksasa kang asmane uga Prabu Citranggada. Raja raseksa iki ora seneng menawa ana raja liya kang asmane padha karo dheweke. Senajan raja raksasa iki bisa dipateni dening Bisma, nyawane Prabu Citranggada ora katulung. Tahta Ngastina sawise Citranggada seda dibacutake dening rayine utawa putrane Durgandini kang kapindho, yaiku Wicitrawirya. Randane kakange yaiku Ambika lan Ambalika uga dadi garwane Wicitrawirya. Padha karo kakange, umure Wicitrawirya uga ora dawa. Lagi pirang wulan dadi raja lan dadi garwane Ambika lan Ambalika, Wicitrawirya seda amarga lara. Saka garwa kapisan lan kapindhone, Ambika lan Ambalika durung kagungan putra. Sawise sedane loro putrane iku, Dewi Durgandini banjur golek cara kanggo nyambung garis turune Raja Ngastina. Banjur Dewi Durgandini ndhawuhi Bisma supaya dadi raja lan dadi garwane Ambika lan Ambalika. Bisma, apa kowe kersa dadi Raja Ngastina? Ngapunten, Bu. Kula sampun sumpah bakal mbujang saklawase. Kula mboten kersa dados garwane Ambika lan Ambalika. Durgandini ora bisa ndhawuhi Bisma dadi raja. Jalaran Bisma wis sumpah bakal mbujang saklawase. Mula iku Durgandini banjur ndhawuhi putra saka garwa kapisan, yaiku Abiyasa supaya dadi raja. Abiyasa, kene. Abiyasa teka. Wonten apa, Bu? Aku kepingin kowe dadi raja Ngastina lan dadi garwane Ambika lan Ambalika. Amarga Bisma wis sumpah bakal mbujang saklawase. Kula manut pituture ibu mawon. Ora mung dadi raja, Abiyasa uga didhawuhi garwa karo randane Citranggada lan Wicitrawirya yaiku Ambika lan Ambalika. Sejatine Abiyasa ora pingin dadi raja, nanging dheweke manut jalaran iku kang dikersakake dening ibune. Sejatine aku iki ra gelem dadi raja, nanging kepriye maning? Wasana. Abiyasa nggarwa karo Ambika lan Ambalika. Ambika lan Ambalika sadurunge nggarwa karo Abiyasa kagungan garwa bagus lan gagah kaya Citranggada lan Wicitrawirya. Beda karo garwa kapisan lan kapindhone. Garwa kaping telune Ambika lan Ambalika iki elek, ora gagah, kulite ireng lan kasar. Kahanane beda banget karo garwane sadurunge. Mbak Yu, Abiyasa iki
ora kaya garwane dhewek ndhisik ya. Iya, Abiyasa iki elek, ora gagah, kulite kasar, ireng sisan. Lah yo piye maneh, Mbak? Kabeh iki kersane ibu. Tetepe bakal tak lakoni senajan ora ikhlas. Nalika nglakoni kewajibane marang Abiyasa, Ambika lan Ambalika ora ikhlas dene nglayani Abiyasa. Kuwi mau jalaran Ambika lan Ambalika ngarwa karo Abiyasa kanthi kapeksa. Ambika minangka garwa kapisane Abiyasa mesti nutup paningale nalika ngladeni Abiyasa ing kamar. Kowe iki Ambika, saben-saben nutupi paningalmu saka aku. Kenang apa to? Ambika meneng wae. Jalaran iku, putrane Abiyasa lan Ambika lair kanthi wuta kang dijenengi Dresta-rastra. Garwane Abiyasa kang kapindho, Dewi Ambalika mesti milingake pasuryane saka Abiyasa lan raine pucet nalika nglakoni kewajibane marang Abiyasa. Kowe kenang apa to Ambalika? Mesti milingake pasuryamu. Ambalika meneng wae. Mula putrane lair kanthi gulu kang kaku utawa tengeng lan raine pucet kang banjur dijenengi Pandu Dewanata. Jalaran wis ora gelem ngladeni garwane maneh, kalorone garwane Abiyasa yaiku Ambika lan Ambalika sarujuk perintah dayang istana kang jeneng Drati kanggo ngladeni Abiyasa. Drati, wonten apa Ndara? Kowe saiki ngladeni Abiyasa. Kenang apa Ndara? Aku lan Ambalika wis wegah karo Abiyasa. Oh nggih Ndara, aku bakal ngladeni Abiyasa. Jebule, Drati sing banjur didadekke selir uga ora ikhlas nalika ngladeni Abiyasa minangka garwane. Matine Drati, aku getun dadi selire Abiyasa. Jebule Abiyasa iku elek, ireng, ora gagah, kulite uga kasar. Drati, kenang apa kowe nendang-nendang sikilmu terus? Drati nendang-nendangke utawa ndupak-ndupakke sikile nalika ngladeni Abiyasa. Mula kuwi, anak kang dilairke uga cacat, yaiku sikile dawa sisih, kang dijenengi Yama Widura utawa Widura. Katelu putrane Abiyasa iki lair kanthi awak cacat kabeh, jalaran kutukane para dewa amarga katelu garwane ngrasa jijik nalika kudu ngladeni Abiyasa. Senadyan Abiyasa njabane ora gagah lan ora becik, nanging bebudine becik.